Iki abang-abang guys. Lombok abang. Gede-gede iki gak berubah iki. Nek kok malisa iki oke. Ngene iki. Bosok-bosok ngene iki piye apa? Apa-apa lho. Abang-abang apa. Abang-abang saiki ya iki mari cabuken. Info kopi tahun ben bola. Oh ngene iki bola. Iki sing rada ana bola, kembel iki rada. Nah, tunggale ya ngene iki bola. Nek wangi kena blas ana sing kena blas. Wis apa jare rezeki. Sing teko kuasa sing ngatur. Nah, iki sambungan anyar iki 3 tahunan. Ini lumayan sih kaya rada wow. Wis disyukuri ya bola. Lanjut gerak Lombok ya abang-abang guys. Muga-muga mbet Lombok wis ora cabuken bola. Ora maksudnya iki wis pirang-pirang apa panenan ini